Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumi fi wa fikum fidarin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadisu te hadis asali sukang nomor 3. Iku an Anas bin Malik saking Anas bin Malik. Radhiya muga paridho sapa Allah nganhu sai Anas. Kala ngendika sapa Anas. Kala ngendika sapa Rasulullah hanya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Innallaha sak temene Allah taala Allah iku yanzuru ningali sapa Allah ila wajhi syaihi marang wajah syaikh sobahan ing dalam waktu esok wa masaan dan waktu sore. Tuhan selalu memperhatikan dan melasi kepada wajahnya orang yang sudah lanjut usia. Wa yaqulu lan ngendika sapa Allah ya ngabdi he kawula ingsun qad kabura temen wis dadi tuwa sudah lanjut apa sinuka umur sira waraka lan wis tipis apa jilduka kulite sira wadaqa lan wis ajur apa ngazmuka balung sira waktaroba lan wis cedhak apa ajaluka ajale sira mambu lemah wahana lan wis manjing apa kudu muka tekane sira ilaya marang ingsun fastahi mongko isin sira mini saking ingsun faana mongko tawi ingsun Allah iku astahi isin sapa ingsun min syaibatika saking uwane sira uban ya sira isin an uadziba ing yen to niksa ingsun ka ing sira finari dalem neraka. Jadi Allah memperhatikan yang mulai melasi rahmati pagi sore pada orang yang sudah lanjut. Nah, ketika orang yang sudah lanjut ini kemudian dia merasa isin, malu dengan Tuhan, sehingga dia hidup tidak sak penake dhewe, tapi dia menjaga ya, atau paling tidaklah isin, malu untuk melakukan perbuatan yang tidak sesuai dengan agama, ya, malu untuk melakukan hal-hal yang melanggar aturan Tuhan, niscaya Allah akan malu, alias Allah tidak akan menyiksa dia di neraka. Nah, tetapi kalau semakin tua semakin keladi ya, semakin jadi, ya ini lain masalahnya. Ya, kalau kayak gitu maka kira-kira kayak apapun dunia kita, ya maka ilmu agama penting paling tidak untuk bekal tua, hari tua, dimana ketika itu kita sudah tidak produktif. Kalau tidak produktif, tidak punya dasar ilmu agama, nanti hari tua ini diisi dengan apa? Dan kira-kira ini yang menyebabkan malu pada Tuhan dan tidak, ini yang kayak apa? Tidak ngerti. Ya. Bukti ya, nanti bukti kemuliaan orang tua dan sekaligus bukti nanti memuliakan orang yang lebih tua. Cerita hikayah gondong emang kok ya hadis iki terus dikumbangna bisa ngolah omongan dadi satu kali manggung ngono to. Nah, kira-kira berapa? Kelas Anwar Zaid sudah hampir 20 ya. Kayak hati sijian misal. Kalau makanya dari latihan ngomong. Cerita. Iki ada ceritakan. Ana ngalian satemene Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Iku kana ana sapa ngali iku yudhibu mangkat sapa ngali suatu ketika Sayyidina Ali berangkat
ila jamangatin marang jamangah li sholatil fajri kanggo salat subuh. Suatu ketika ngali berangkat ke jamangah salat subuh. Ya. Terus bagaimana? Musringan hale cepet-cepet. Falako mongko tetemu sapa ngali syaikhon ing wong tuwa fitoriki ing dalem dalan. Yamsi kang melaku sapa syaikh kidamahu ana ing ngarah ngarepe ngali. Melaku ngala sakinati ngatasé alon-alon. Alon tenang ndak? Cara kita itu ndak pencinatan ya. Bahasanya Firdaus apa kira-kira? Jalan itu jalannya tenang, tidak pecacal pecicil, apa ya kira-kira, dengan tingkah yang tenang, dan orang tua kan tidak bisa melakukan cepetan ya, tidak ya, melakukan orang tua ya pelan tenang sebagainya. Koyo jalannya orang yang takut terpeleset tiba jatuh. Nah ketika itu bagaimana ngali? Masih walau ikori lan tingkah kang agung fi salah kitoriki dalam ngambah dalan. Wa ta'akhara ya lan ngeri sapa ngali-ngali radhiyallahu anhu takriman krana mulyaaken lahu marang syekh. Ngali yang di belakangnya, kenapa? Memuliakan orang tua, hormat orang tua, maka dia berjalan di belakangnya. Udah terus disalib. Dindin saya dulu. Ya. Nah, ini kalau diterapkan bisa nanti jadinya apa? Kalau diterapkan di jalan raya, ya, kemacetan tidak semakin macet kan, nah, kemacetan semakin macet kan katakan dumehai sinom bisa melipir sudut dengan akhirnya untuk mengurai kemacetan angel. Terus lanjut. Karena memuliakan lahu marang syekh wa ta'ziman lan muliakan mengagungkan li syaibatihi marang ubane syekh mau hatahana sehingga manjing apa waktu tulu isamsi waktu metune srengenge, sehingga waktu terbitnya matahari ini datang saatnya. Nah terus bagaimana? La falamadana mongko nalikane nyedhaki sapa syekh ila babil masjid marang lawang masjid falam yadkhul mongko ora manjing sapa syekh al masjid ing masjid. Fangalima mongko nyadari sapa ngali-ngali radhiyallahu ta'ala anhu nyadari annahu satemene syekh iku kana ana sapa syekh iku minan nasara saking wong Nasrani. Tapi piye ya sudah ngali ndak seperti kita. Kalau kita terus biar misuh-misuh ya. Ngali tidak. Akhirnya bagaimana fadahola mongko manjing sapa ngali alal masjid ing masjid fawajada mongko nemu sapa ngali Rasulullah ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fi ruku'in dalem ruku. Fatawala mongko ndawakaken sapa Kanjeng Nabi ruku' ing ruku'e miqdara ruku'aini ing kira-kirane 2 ruku'an. Hatta adroka sehingga nemu hu ing Kanjeng Nabi sapa ngali Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Dan Nabi ruku'e suwe. Apa iki spontanitas? Akhirnya ya karena suwe kan menemukan masih jamaah subuh rampung. Akhirnya rampung sholat, rampung kabeh, bagaimana? Rampung kabeh terus baru membuka apa sebabnya kok Nabi sholatnya diperpanjang ngali kemudian kayak gitu sebagainya, ini dampaknya apa nanti
Ya, dan nanti kira-kira pelajaran untuk kita apa? Setelah rampung sholat, ya. Falama faragha nalika wis rampung sapa Nabi min sholati Nabi kala ngendika sapa ngali. Ya Rasulullah Kanjeng Rasul. Lima krana apa? Tawalta ndawakno sira aruku ing rukuk fi hadhihi sholatin dalem iki salat. Ma kunta kang ora ana sira iku tafngalu nglakoni sira mislah hadang sepadane iki tawalta. Nabi, kenapa engkau pada sholat hari ini Anda memperpanjang rukuk yang mana Anda tidak pernah melakukan yang serupa? Terus piye? Faqala moko jawabi sapa Rasulullah hanya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nabi jawab ngene, lama rakaatu nalika rukuk sapa ingsun wa qultu lan ngucap sapa ingsun subhana rabbi maha suci pangeran ingsun al-azim ka agung kamakana kaya oleh tinemu apa donga rukuk. Iku wirdi dadi wiridan ingsun. Ya pokoknya saya rukuk dan berdoa seperti sebiasanya. Sawise rampung wa aradtu lan ngarepaken ingsun an arfanga yen to tangi atau ngangkat ingsun ra'se sirah ingsun. Ja'a teka sapa Jibril alaihi salam. Wa wadonga lan nyelehaken sapa Jibril janahahu ing swiwine Jibril. Ngala dhuhri ngatasi geger ingsun wa akhadalan nahan sapa Jibril ning ingsun tawilan ing dalem wektu kang suwe. Saya ruku dikira sudah selesai, saya mau bangun, Jibril datang dan sayapnya salah satu diletakkan di punggung saya sehingga saya mau bangkit kan tidak bisa. Karena apa? Nanti itu satu sayap Jibril. Falama rafanga nalika ngangkat sapa Jibril janahahu ing swiwine Jibril, sayape Jibril diangkat, rafa'tu ngangkat sapa ingsun ra'se ing sirah ingsun. Lah ketika saya bangun ini kan karena Jibril sudah mengangkat sayapnya. Ketika belum ya saya tidak kuat ngangkat. Terus suara sahabat, loh, lah kenapa kayak gitu Kanjeng Nabi ini? Faqalu moko takon sahabat. 5 krana apa? Fungila den lakoni apa kada kaya iki. Kenapa hal itu dilakukan Kanjeng Nabi? Penasaran ya. Apa kenapa kayak gitu? Kira-kira sebabnya apa? Faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi. Masa'altu ngandalika. Masa'altu ora takon sapa ingsun ing Jibril ngandalika saking iku wadonga janahahu. Aduh. Saya tidak menanyakan itu kepada Jibril. Jadi saya tidak menanyakan kepada Jibril kenapa engkau meletakkan sayapnya di punggung saya. Akhirnya kan Nabi tidak bisa memberi jawaban ya. Terus bagaimana Nabi tidak memberi jawaban? Akhirnya fahadoro mongko teka sapa Jibril alaihissalam wa qala lan ngendika sapa Jibril, ya Muhammad, ya Muhammad. Iku lho inang ngalian sak temene ngali. Iku kana ana sapa ngali. Iku yastakjilu amri kesusu sapa ngali lil jamaati marang jamaah. Kanjeng Nabi itu Sayyidina Ali itu tadi tergesa-gesa ya, menuju jamaah. Tetapi falako mongko ketemu sapa ngali syaikhon ing wong tuwa Nasronian kang Nasrani fitorike ing dalam dalan. Walam ya'lam lan ora ngerti sapa ngali ya anahu ing sak temene syaikh iku Nasroniyun wong Nasrani.
Akhirnya Pak wa akroma mongko mulyakaken sapa ngali hu ing syaikh. Kenapa mulyakaken li ajli saibati krana arah ubane syaikh. Ya. Wa ma taqaddama lan ora ndisiki sapa ngali nganu syekh. Wa hafidha lan jaga sapa ngali haqqahu ing hake syekh. Nah, tergesa-gesa mau jamaah di jalan dia bertemu dengan orang tua yang Nasrani. Ngali awalnya tidak ngerti bahwa dia adalah orang tua Nasrani. Karena melihat sudah tua, sudah beruban, Ali memuliakan, tidak berani mendahului demi haknya dia. Karena dia dulu ya dia ngarep dijaga oleh ngali. Gitulah. Terus gimana? Lah ketika kayak gitu lanjut fa'amaro mongko perintah ni ing ingsun sapa Allah taala an ahudha ing yento nahan ingsun ka ing sira. Makna asline ya akhudha nyekel ya. Ya maksud dicekel apa ditahan ra entuh kuwi dhisik. Nah muat ngono. Firukunge dalem ruku hatta yudrika sehingga nemu sapa ngali ngala salatil fajri ing atase salat subuh. Wa hadza utawi iki peristiwa gara-gara ngali kayak gitu terus kemudian Tuhan memerintahkan agar saya menahan kamu iku laisa ora ana apa hadza iku bi ngujbin kelawan perkara kang gumunaken. Ini tidak mengherankan. Tetapi wa ajabul ujbi utawi kang luweh gumunakene kang mengherankan. Jadi yang lebih menakjubkan, yang lebih mengherankan lagi iku innallaha satane Allah taala Allah iku amaro perintah sapa Allah Mikail ing malaikat Mikail ngali salam ayak khuda ing yen nahan sapa Mikail asyam saing srengenge bijanahi kelawan sayape Mikail hatala tatlanga sehingga ora metu apa samsu srengenge tawilan ing dalem wektu suwe agak lama ditahan sehingga kalau menurut umum media sudah terbit belum. Tujuannya apa? Matahari ditahan kayak gitu. Li ajli ngali, krono arahe ngali ke mau. Karena arahnya ngali yang berangkat supaya subuhannya tidak di luar waktunya. Karena apa? Memuliakan orang yang sudah tua. Radhiyallahu anhu. Wa hadza waqala ndika Nabi. Hadhihi utawi iki darajatu derajat bi hormati syekhi sebab ngormati wong tuwa alfani kang wis rusak. Manga anahu sartane sak temene syekh iku kana ana syekh iku Nasranian Nasrani. Itu kemuliaan atau balasan yang ya, sebagai bentuk kemuliaan dari Tuhan kepada orang yang menghormati orang yang sudah lanjut usia. Meski ya, padahal orang yang lanjut usia ini Nasrani. Nah, pertanyaannya bagaimana jika yang dimuliakan yang dihormati kayak gitu adalah orang lanjut usia sebagainya kayak gitu tapi sama muslim. Kira-kira kayak apa? Kira-kira lah. Padahal sama beda agama menghormati ya hanya karena tua ini mendapatkan dapat atau menyebabkan memperoleh karomah kemuliaan yang begitu tinggi. Nah, kalau kayak gini maka ya kita khususnya sebagai umat Nabi tidak layak untuk saling mendahului, kalah dengan krubis ya, sesama bis sesama po tidak boleh saling mendahului ya. Tapi tujuannya untuk memuliakan, kalau saya tujuannya juga untuk menghormati agar untuk jatah penumpang ya.
Sampai kayak gitu. Nah, tetapi perilaku yang kayak gini sudah mulai banyak memudar. Untuk tidak pudar, ya bagaimana kita berani ndak untuk menyuburkan dan mengembangkan kembali itu dengan menghidupkan etika. Tujuannya apa? Bukan untuk dia, untuk kita. Karena di sini ngali ngormati kayak gitu kan, yang dapat kemuliaan kayak gitu kan bukan dia, bukan syekh orang tua tadi, tapi ngalinya tadi. Ya nanti kalah, nanti dosennya kuliah nanti telat gara-gara apa? Tidak berani mendahului karena ngarep mobilnya dosen. Oh, karena benar. Kira-kira ya. Ya, tapi yang jelas lebih luas lagi, kayak apapun etika ini sangat berharga dan sangat dibutuhkan dalam kehidupan kita, bukan untuk orang lain tapi untuk kita. Oleh sebab itu cara penak ngomong, orang yang beretika kepada orang lain ini sebenarnya dia lagi minta untuk dihormati dan diperlakukan dengan etika. Cara penak kan ngono. Kenapa? Karena ketika kita bisa beretika kepada orang lain, tentunya orang lain akan segan berbuat tanpa etika kepada kita. Kan gitu. Nah, maka mulailah dari diri kita. Mulai dari kita. Nah, kira-kira di sini kalau mau tidur ini kira-kira boleh enggak? Yang tua belum terus kita salib pintu rusik sing nom, kira-kira gimana? Itu pikir dewek nanti. Karena jarene membengi iki apa? Rasa karo apa? Dhisikna rasa ya. Cerita lain untuk menguatkan hadis tadi. Hikayatun ana cerita ukhra kang liya. Lama korobat nalika nyedaki apa wafatu ustazi. Wafatu Ustad Abi Mansur Al-Maturidi, sedane Ustad Abu Mansur Al-Maturidi, rahimah moga ngrahmati hu ing Ustad Abu Mansur Al-Maturidi sapa Allah taala. Wa kana lan ana sapa Ustad Abu Mansur khina idzin yauma idzin ing dalam dinane korobat wafat. Iku Ibnu Samanina, bocah umur 80, apane sanatan taune. Ibnun ya. Ibnun kan anak umur 80 tahun. Famaradha mongko mriyang. Sapa asyaikhu syaikh. Famaro perintah sapa Syekh Ibnu Mansur ing Ibnu Mansur ayat luba ing golet ayat luba yang tong golet sapa Abu Mansur ngabdan ing budak atau kawula bimislihi kang sepadane Syekh apane sinan umure. Wayastari lan nuku sapa syaihu ing abdan wayuktika lan merdekaken sapa syaihu ing abdan jadi ya ketika Ustaz Mansur ya sudah menjelang wafat ya. Ustaz Ibu Mansur umurnya sudah 80 tahun. Gurunya Abu Mansur ini meriang, sudah sakit. Ya, gurunya sudah sakit, perintah pada Ustadz Abu Mansur yang menjelang wafat. Ya Ustadz Abu Mansur, cari orang yang seumuran Anda, cari budak yang seumuran Anda. Loh, apa? Nanti dibeli, kemudian dimerdekakan. Kira-kira. Akhirnya bagaimana? Ibnu Mansur mencari. Ya entah maka dewek entah perintah yang penting sing golek ya.
Nah, falama wajada fama wajada mongko ora nemu sapa Abi Mansur. Ya, fama wajada mongko ora nemu sapa Abu Mansur misla hadzal ngabdi ing misal hadzal ngabda ing sepadane ikilah budak yang umuran 80 ndak menemukan. Faqalu mongko ngucap sa menungso. Kaifa kepiye taji dunemu sira ngabdan ing budak ibna samanina kang umur 80 apane salatan taune. Wa huwa utawi ngabdan iku yabqa tetep sapa ngabdan ngalar riki ngatasi dadi budak. Walam yuk tak lan durung den merdekaken sapa budak. Cara Bu Mansur, bagaimana Anda mencari budak umur 80 tahun? Orang umur segitu aja jarang. Karena budak umur segitu harus dipensiun oleh majikane ngopo. Cara akhirnya bagaimana? Ya ora nemu to. Akhirnya farojanga mongko bali sapa Abu Mansur rahimah mongko ngrahmati. Hu ing Abu Mansur sapa Allah taala Allah bali ila ustazihi marang ustadi Abu Mansur fa akhbara mongko kawe habar sapa Abu Mansur ngan maqalatin nasi saking ucapane menungso. Falama saminga mongko nalikane krungu sapa al ustadu ustade Abu Mansur ya hadzihil maqalata ikilah pengendika wadonga mongko nyelehaken sapa ustad roksahu ing sirahe ustad ngalaturabe ngatasé lebu wanaja lan munajat berbisik sapa ustad robahu pangeran ustad. Akhire kala ndonga sapa ustadi ilahi duh pangeran ingsun innal makhluqa satemene para makhluk iku layah tamilu ora bisa nanggung sapa khalqa al makhluk ya karamahu ing kemuliaane makhluk idza balagha nalika wis tumeka sapa ngabduhu kawulane makhluk hambane makhluk samanina ing 80 apane sanaran taune bi an yabqa kelan yen to tetep sapa ngabda ngalariki ngatasi dadi budak bal yuktiku balik merdekaken sapa khalqahu ing ngabda fa ana mongko utawi ingsun iku balagtu wis teka sapa ingsun samanina ing umur 80 apane sanatan taune fa kaifa mongko kepiye la taktiku ora merdeka panjenengan ni ing ingsun minan nari saking neraka wa anta halutai panjenengan iku karimun zat kang mulya jawadun tur zat kang loman ngazimun zat kang agung ghafurun tur zat kang pangapurane syakurun tur zat kang akeh syukure dongane akhire piye fa'ataqo mongko merdekaken hu ing ustazuhu sapa Allah taala bi husni munajati sebab baguse munajate ustaz. Ini ya. Lah kenapa kayak gini? Karena dia tahu ilmu agama bakal hari tua. Seandainya tidak kan wis tuwa ngene urung mati-mati ngopo? Adalah kita gunakan sisa. Misal kalau ndak ngerti agama kita gunakan sisa hidup kita meh mati. Dah tua sudah kita gunakan sisa hidup untuk enak-enakan urip. Cara penake. Lah kengopo? Kira-kira us lanjut, duit uang masih banyak, urip kok tidak dipolno, dibuat enak untuk apa? Nah, itu nanti jika tidak punya bekal agama, kalau punya bekal agama maka menggunakan kesempatan peluang yang diberikan Allah di masa tua untuk kesenangan hari
kemudian. Itu nilai mulianya umur tua. Umur tua kira piye. Nah, terus yang masa kira-kira kita ini akan sampai umur berapa ini rencananya? Al hadisu te hadis Arabiu kang nomor 4 iku an Ibrahim saking Ibrahim an Alqamah sing Alqamah an Abdillah bin Mas'ud sing Abdillah bin Mas'ud ya radhiyallahu parida sapa Allah anhum saking Abdillah bin Mas'ud Ibrahim Alqamah Abdillah ya Qala ngendika sapa Abdillah bin Mas'ud atau Ibnu Mas'ud ya kena. Qala ngendika sapa Rasulullah ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Man ta'allama baban minal ilmi yantafi'u bihi fi akhiratihi wa dunyahu a'tahu Allah khairan lahu min umrid dunya sab'ina alafin sanatin siyamana hariha wa qiyama layaliyaha maqbulan ghairu mardud. Man utawi sapane wong iku tangan lama belajar sapa man baban ing sak bab satu bab minal ilmi saking ilmu yantafingu kang ngalap manfaat sapa man bihi kelawan baban minal ilmi mengambil kemanfaatan fi akhiratihi dalam akhirat man wa dunyahu lan dunyane man akto mongko bakal paring hu ing man sapa Allahu Allah khairan ingkang luwih bagus lahu kanggone man min ngumrid dunya dibanding sak umure dunya sabngata alafin kelawan sabngata alafi sanatin kelawan 7.000 tahun 7.000 tahun siyaman hariha kang puasa wektu awane sabngata alafin wa qiyama layaliyaha ya lan layaliyiha lan ngibadah bengine sabngata alafin makbulan hale den tampa diterima puasa dan bangun malame ghairu mardudin tur ora ditolak ringan ya. Jadi secara hadis mau siapa saja yang belajar satu bab ilmu pengetahuan yang bisa diambil kemanfaatannya di akhirat maupun di dunia maka Allah akan memberikan kepadanya yang lebih baik daripada usia dunia 7.000 tahun. 7.000 tahun dunia sudah berapa ribu tahun nih? Jadi usia dunia 70.000 tahun dan selama 7.000 selama 7.000 tahun siang puasa terus bengi malam ngibadah malam terus dan dari puasa dan qiyamul lail yang dilakukan selama 7 tahun semuanya diterima, tidak ada yang ditolak. Kira-kira berapa itu pahalanya? Itu akan diberikan kepada orang yang mempelajari satu bab keilmuan yang bisa dimanfaatkan baik di dunia maupun di akhirat. Ilmu apa? Terserah apa saja, yang penting bisa dimanfaatkan di dunia maupun di akhirat. Apa saja. Haji Nabi. Ya. Nah, kita sudah atau belum saya tidak ngerti. Yang jelas kita belum masuk kepada suatu bab ilmu karena kita belum menjadi pakar suatu ilmu. Kita pakar ilmu apa kira-kira. Ya meskipun tidak kita ya sedikit-sedikit sudah ya. Nah maka
maka akan lebih baik jika setelah kita mengetahui suatu pengetahuan ya, sedikit tidak apa-apa yang kita sudah bisa mulai kita praktekkan. Tujuannya apa? Ya untuk ini untuk barangkali kita nanti akan masuk ke dalam salah satu bagian yang digambarkan oleh hadis ini ya, hadis ini ya sesuai dengan bidang dan sesuai dengan kemampuan kita, karena ilmu apapun ini bisa dimanfaatkan. Bahkan seandainya kita kok paham dengan ilmu pencurian, ini kan bisa dijadikan ilmu yang manfaat. Karena apa? Karena tidak bisa seseorang ini mencegah dari pencurian kecuali jika ngerti teknik dan ilmunya mencuri. Kalau mencuri kayak gini, maka kita mengantisipasinya kayak gini. Dan kita tidak bisa memberikan obat kalau kita tidak ngerti sebabnya penyakit. Ya, misal kalau ada terjadi terjadinya ada biasanya mobil-mobil mewah dicuri spionnya. Kita tidak bisa memberikan antisipasi piye supaya spion mobil mewah ini tidak dicuri kalau kita tidak ngerti carane mereka mengambil kayak ngopo dengan begitu singkat dan cepat dan tanpa menimbulkan suara alarmnya ora fungsi misalnya. Kita tidak bisa memberikan tips untuk menyelamatkan dan menghindari itu kalau kita tidak punya ilmunya. Dan kita punya terus kemudian kita sosialisasikan, ini kan bisa bermanfaat juga. Alias apa, menanggulangi pencurian. Karena itu ya. Silakan ya, sesuai dengan bidangnya kita apanya. Wallahu a'lam bishawab.